saiki opo lali. Gak muni loh. Agar rokak nyamber. Buat adikku sing lagi ulang tahun ya, Ndok ya. Semoga panjang umur,
sehat selalu, lancar rezekine lek lanang ya dadi bocah sing saleh, nek wedok ya dadi bocah sing saleha. Amin. Heeh, muga-muga ya dadi wong bejo dunia akhirat ya Ndek ya. Nggih, kaya mboke. Mboke iki wis bejo pokoke tak bejane tok wae. Bejo sekabiane ya, Mbak. Bejo sekabiane pokoke, Nduk. Nggih. Lah kok suwene ngene ra dagake? Iya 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 lah, masa Allah. Masa Allah saya ulang tahun gedini ini Mbak. Saya ulang tahun masuk gedini Raila. ya Allah api kualek kok iso. Saya ulang tahun di nak rana gage tak sebul dewe kok ini. Tiup lilinya, tiup. Nyanyi. Ayo duet, ayo, ayo duet. Raiso nyawer iso. Ndak kakek sabar. Loh, saya ketawa belum nyanyi apa, Mas? Iki nyanyi dulu ya. Oh, saya telepon ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sugeng pamanggihan kalian keluarga agung sat. Keluarga budaya. Cengklang iki engko. Masya Allah. Ngene terus. Telaga budaya ingkang mijil saking dusun Telaga Tunggal Kecamatan Sumber Kabupaten Rembang Jawa Tengah. Ingkang dipun sesepuh nggih menika Bapak beliau watone ya Ndek ya. Regane murah meriah artis. Piro mi? Apa meneh mboke sing nawene mbok titik gedhe plethik-plethik wong sing paling ayu tur meni-meni. Mas, aku ora iso omong iki. Aja omong pokoke. Lah ngono mbok regane murah-murah pokoke nduk. Piro mi? 12 juta wis gelem. Mbok tok. Eh, mbok tok. Aku ning kene 250 kok. Bantenku apa tak njok mbok. Aja banter-banter. Aku kudu iki lho nang tak dilet iki lho. Dilet kok kene lho. Ora kene tak buka apa tak bukain tak dilet kene ora ono blas gak kene. Saya ngagungan kersa sinten iki, Bu? Iya iya yuk kok iso ndak gumun aku sing ngagungan kersa sinten Bu? Pak Jiman? PA? Halo A? Di PA? Ampun P... Heh? Iki Pak Sadari iki sing pundi? Sore jambu sing enekane ana saiki iki sing ndi to? Masa Allah sing pecinan? Masa Allah lah kok gantengnya Railo? Nganggo hem? Batik madu prono kae? Lah kok isih cilik? Sing alus sami. Rene nduk. Sing ndek gawe isih cilik ngono kudu tak preku sawayang. Aja banter-banter. Alon-alon ae. Ah, PA. Sing alus. PA. PA. Sing kagungan kersa Bapak PH, PA ibuke sinten? Mat. Rujima. Heeh, saha Ibu Rujima? Hah? Jarene PA sing lanang, sing wedok Rujima. Aku ndak bingung aku. Jembren. Sing wedok sapa? Wartin. Pundi piantune? Ora ketok, ndak iso. Lagi ning salon. Lagi ning salon. Wong apa? Heh. Wong sak desa. Iya, iya. Heeh, sing di Bapak Rusiman mata sapa? PA, sepeneng PA wae ya. Ibu Warti, ya, ini matur suwun sangat. Bapak Ibu ingkang sampun kersa ngrawuhaken Telaga Budaya. Tak dongak-dongak mugi-mugi rezekine lancar, melimpah ruah berkah barokah. Amin. Muga-muga ya panjang yuswane. Amin. Adoh bilahine wong sak desa kene mlencong. Juragane Pak. Aja suwe-suwe mi. Mbok sawer pira ya? Iki bongki nggih tak go mulih kok nak wonge nangis mbah lho. Monggo Beb langsung diaturi apa? Bojo loro kelar ngathoki ora kok. Juragane empang apa? Lah mbok panjeri apa ora? Mbok panjeri apa ora? La ilaha illallah, wah medhek. Dermaga biru sik wae Beb. Ya Allah Bu, masa Allah ayune malahan. Apa lemi?
Ya Allah lek, iki tiwas aku kudu nyanyi wis munggah. Lah, ape duit karo Pak Yai ya ora ngono. Nggih. Masa Allah sing ndek gawe kok ayune kaya aku. Masa Allah. La ilaha illallah ya. Mboke lewat nek ketoprak-ketoprak ngono ora rambune pokoke. Ngene iki enak ta ora ya? Aku ndak gumun nek nggon ndak ana-ana dawike bereng ning kene kok. Ya Allah aja desa lemi. Aku ora tau kejeglok ngene iki, Kak. Halo Yi, kenalan. Titik wah nyepe tangane. Kenalan karo wong ayu iki. Nggih, wajib e. Pas aku mbok kei wajib 50.000. Nyanyi apa? Oh, nggih, lah ya, lah kene nek ya laris tenan. Sajen ulang tahun, kowe tak go mulah. Aku sajen wae iki. Ana kupat lepete apa ora iki mau? Nggih. Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billah wa ma ba'du. Syukurillah alhamdulillah pikantuk hidayah Allah subhanahu wa taala. Kula inggih menika matur nuwun sanget saged nderek ngregangaken swasana dumateng dalemipun Bapak Rujiman sak keluarga. Mboten wonten alangan setunggal punapa amin Allahumma amin. Kula minangka dados talaturipun dumateng Bapak Rujiman sak keluarga, sesepuh minisepuh Dusun Lencong kang kinurmatan, Bapak tamu undangan, Ibu undangan sedaya kang kula hormati, Mbak kakak adik ingkang kula tresnani. Kula minangka dados talaturipun dumateng Bapak Rujiman sak keluarga pun ngaturaken talaturipun inggih menika ulang tahun putranipun Bapak Rudin inggih menika Nada. Dipun tenggo-tenggo mugiyo pikantuk sapatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin. Amin. Mugiyo dipun rindui kalih Gusti Allah mugiyo saged manut dumateng pitutur tiang sesepuh mini sepuh amin Allahumma amin. Ing wedal ing mriki mboten katalupen inggih menika kula dipun utus inggih menika mboten sanes menapa menika ndungai inggih menika keselamatan anggenipun ulang tahun putra naminipun Nanda. Nada-nada. Alah naminipun angel temen cah. Janjane kula niki ngertos tiyang ngeten jane nggih wedi gandeng paksa anturene nek mboten kula mboten purun. Lah iki terus dikekno sapa neh. Wah, pripun iki? Mekaten anggen kawula matur mboten katalupen nggih menika mbok menawi wonten unjuk atur kawula wonten tindak lampahipun kawula kirang ngeterpaken panggalih para sekadang kawula kula nyuwun pangapunten langkung ingkang kathah. Kawula minangka dados talaturipun Rujiman inggih menika nika ngaturi keselamatan. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah wa ma ba'du. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anta sayyidina anta na'iman anta yuhmini ma huwa ayyuma jidah. Ya Rabbana lah alhamdu hama ya bagi li jalali wa jika hamidin syahadik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dan Muhammad. Allahumma taqabal wa jisya wa bama gharna minal kaluna antim wa mahalalna wa masyabanna wa mastafarna wa masyolena sallallahu alaihi wa sallam. Hadiatan wa silatan wa rahmatan asilat wa barakatan sabillah ila khantarati kabi munasabin alati ngayunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jamihil mani min alabiyal wal mursalin wa la syahadu salakin wa sabiti wa tabingin wal ulama il ngamilin wal musani bin al mufisin wa jami ujatin bisa bilillah rabbil alamin wal malahati muqarabin khususan ila sayyidina sahadul qadr jalin sumal ila rumani jamingil ali kubur min al musin wa rusimat wa nyunan minat mima syarih ra'anti ma manggari biha bariha wa bariha khususan ila bana wa matina wa datina wa jadatina wa nakusul khususan ila manisita manaha huna bisa bewali ajilih Allahumma birlahum warakahum Bapakahum Allahumma berlaha warkam bapak Allahumma ngajir amatang kibir tangan lalu berminah ilah ilah
bandara suah robana arina laha awarajana tinaba Allahumma inna nasasulkal selamatan bidin wang api atam bijasa bajiatan bilgimi warahmatan bijeki watobatan kabilan maut warahmatan tan maut wa marhatan batan maut Allahumma balenana bin sakada bin maut wani janta minan narga disab robana latu buduna bin latu harmantal wahab Allahumma ibn dunubi wa diya kamar bani syahira robana dina kasana wa bilakhirati kasana tawin anda benar subhanna rabbikal jati amma yasibun salam salam alhamdulillah mulal fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jus Mas, lagu selamat ulang tahun. Matur sumbah nuwun Bapak. Ayo Gun. Wes pinuk kabeh iki, Gun. Aku ape melu ulang tahun, Gun. Asik iku, asik dadi cacilikne ya. Asik. Bertambah satu tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri. Bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau, gak modal dikit yang ingin aku beri padamu, doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang sehat selama-lamanya. Hari so bertambah satu tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri. Bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi. Goyang ayo adik-adik goyang ya. Terima kasih bos. Maaf bukannya pelit atau nyanyi sayangnya. Gak modal dikit yang ingin aku beri padamu, doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu, tercapai angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan goyang ayo goyang yo. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah satu tahun usiamu, bahagialah kamu dan ku beri. Bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf bukannya pelit atau gak mau, tak modal dikit yang ingin aku beri padamu, doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu agar tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang sehat selama-lamanya. Goyang dong, pol formasinya dong.
Satu buat tembang lagu selamat ulang tahun buat adik Nanda. Nggih, Nada. Semoga panjang umur Cahayu, sehat selalu Nak. Tadi ya bocah sing soleh ya Ndek ya, soleha ya Cahayu ya. Cahayu gak nyuwun lagu Ndek. Nyuwun lagu apa? Mungkin ibu mamae duet karo bapak Akhirnya A, P, A, duet A. Gak bisa. Sakit-sakit nyanyi kok gak bisa lah. Ila ilaha illa wala. Ayo pian ning room saiki ayo. Mungkin Mbak Mbak cantike ngersake lagu napa niki? Aja, aja sampe bojo loro A. Bojo loro nyoro iku. Aja, dik guodok sisan mono. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mas. Nggih, nyonyane nyuwune satu lagi. Aku ape ndulit, Cak? Aku tak ndulit ya udah. Joget kabeh, Ndok, dikon joget kabeh ben rame, Ndok. Heeh. Kowe nek njaluk iki ya kudune ngado, nek ora ngado ya ora oleh aku ape nyolong sitok kok iso. Enak, Cok. Sesone ulang tahun nanggap Telaga Budaya ya nggih. Lah kok poh gene poh kok kene dhuwur panggung. Besar bapak PA soho ibunya. Sopo mau jenengnya kelali. Monggo langsung dicis ada dermaga biru spesial kagem yang di ulang tahun ya Ndek ya. Aja lali nyawer ya Dan ada. Ayah ambil ibu kok nyawer ya Ndek ya. Oke, semoga Mas. Ulang tahun nggih Bu nggih. Nggih.